Aduh, nek awake ora iso turu nek wengi-wengi oke. Pengene mangan garang asem sing kecut. Aduh, ngelele iki. Golek bon-bon sih lah. Aduh, tongkat kundi ge. Wis tuwa yo ge. Golek sego, mana turahan sego, golek tempe apa tahu ya. Biasane akeh wengi-wengi iki karo curut mbek coro. Bolone nek wengi-wengi iki bolone curut coro. Aduh, mlaku nangel iki. Ajalah. Aduh, omah gedhe iki mung karo putuku sing ayu nara umum sak kecamatan kelurahan. Aduh. Aja ana suarane kok padha tangi. Delok karo isan ngintip cucu kuwi lagi opo. Penasaran kepo ge. Curhate kok kaya ngono. Simbah pingin ngerti. Jiwa mudane langsung metu Simbah. Untak-untuk, nduk untak-untuk. Suara apa iki? Kok suara tikus gluthuk-gluthuk karo au-au. Opo iki? Jajal. Tak tilikane yo. Suarane aneh iki. Opo yo? Tapi aku yo paham jane suarane opo iki. Jajal wae tiliki. Aduh. Weteng kencot to ye. Lho. Ono suara apa sih dongen kuwi? Kempane kok tambah suarane dhuwur iki. Widih, opo kuwi modele angel temen.